Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepeda maling kan langkung semangat nggih. Kalau mau rawuh jam pinten? Oh jam kali welas mantun salat zuhur. Oh wiwit jam setunggal kalau wau. Alhamdulillah sepindah malih karis maulud salam dijawab ingkang kompak ingkang semangat senaoso salam niku hukume sunnah tapi jawabe wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para bapak kiai, ibu nyai, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, para ustadzah ingkang pangapunten boten kawula sebataken asma karimipun setunggal moko setunggal. Ananging ingkang tansah kula cadhong donga lan barokah ilmunipun ingkang estu-estu kawula taati telah kawula ta'zimi. Dumateng para pepunden bini sepuh aji sepuh ingkang kawula bekteni, para nayaka pangembating praja satriyaning negari. Tumanduk dumateng panjenenganipun Bapak Dewan ingkang kepareng rawuh, Bapak Kapekesra ingkang rawuh, ingkang kala wau mewakili panjenenganipun Bapak Bupati Magelang ingkang tansah kala hormati, sedaya jajaran Forkopimcam ingkang rawuh utawi ingkang mewakili Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil ingkang kala hormati langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kepala Desa dalah sedaya perangkatipun Lumeber, Babinsa, Babin Kamtipmas, BPD, LPMD ingkang tansah kawula hormati. Dumateng panjenenganipun Kepala Majelis Taklim, Pengasuh, Penasihat Majelis Taklim Sirajul Ma'arij ingkang tansah kawula taati telah kawula ta'zimi, telah sedaya keluarga besar Majelis Taklim Sirajul Ma'arij ingkang tansah kawula tresnani, telah ingkang tansah kawula banggaaken. Dumateng Bapak Haji Sebu Hajah, calon-calon haji, calon-calon hajah ingkang insyaallah tansah kebak ing barokah. Dumateng grup musik napa namine HF Buana dari tadi, oh iya, dari Serumbung ingkang tansah kawula tresnani. Para hadirin kadang juru pandaya swara utawi tukang sound system, ugi seksi dokumentasi, sedaya para youtuber ingkang rawuh, ugi paguyuban para pedagang ingkang tansah kawula tresnani, ketua takmir masjid, ketua takmir mushola, pengurus imam masjid lan mushola sedaya kemawon ingkang rawuh kalenggahan wedal siang menika ingkang tansah kawula taati telah kawula ta'zimi. Para muslimin muslimat ansor fatayat ingkang tansah mituhu dawuh syariat, lumeberipun sedaya kadang-kadang banser ugi garfa ingkang tansah kawula tresnani, segenap panitia ingkang kawula tresnani. Para hadirin, oh nggih pun buahe kersane dipun rahapi mbak-mbak vokalis niku kemawon nggih.
Nggih, kang nggih cemilan ngoten. Soalnya nek diparene meja mriki mengki tewas namung tinggi pajangan tok. Ngapunten ingkang kathah lho kagem panitia mboten ngira-ngira hormat. Kalau paham meja niki diparingi buah, kadang paringi jajan napa khusus kagem ingkang ngisi, khusus kagem napa niku ingkang ngaos, kagem bunyainipun, kagem romo yainipun, kagem ustad-ustadzahipun, tapi akhiripun mubazir mung tinggo pajangan tok. Iya nek digawakne mulih ngono lho. Mboten. Namun tinggo pajangan tok, soalnya kan ndak mungkin tok ngaji mosok karo ngemil. Mboten pantes. Pramila pangapunten ingkang kathah pun monggo dipun sekejakaken kagem mbak-mbak vokalis kalian napa kagem musisinipun. Para hadirin, para rawuh, para jamaah ingkang minulya rahimakumullah. Enten ingkang semawur ngeten, lha mboten dindumne jamaahe mawon lho Mbak, ngoten. Nek vokalise enten jatahe. Engko timbangane kula paring jenengan sing kenduman mung saithik liyane orang kok ndak meri mendingan rasa kabeh. Pangapunten. Alhamdulillah kanthi nikmat izin lan ridho saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kalenggahan wedal siang punika alhamdulillah kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi acara pengajian akbar dalam rangka haflah at-tasyakur lil ikhtitam MTA Majelis Ta'lim Sirajul Ma'arij. Alhamdulillah kalenggahan wedal siang menika kula panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat, selamat rahayu wilujeng, boten wonten alangan setunggal punapa. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat lan salam dening Allah mugi tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lumeberipun dumateng kang garwa putra keluarga sahabat sapenderekipun termasuk kula panjenengan sedaya ingkang rawuh kalenggan wedal siang menika mugi-mugi kita sedaya benjang kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, pangapunten ingkang kathah niki karisma ngaji mripate sik rada perjeh-perjeh. Rada ngantuk kula. Ngantuke niki ngapunten, rada kena pengaruh obat. Kula raos radi mboten sekeca badan, radi watuk pilek nggih. Kula ndek wau ngombe obat. Tak kira ya stahes koyo biasane ngono ya. Lah niki ndek kok ngantuk ra iso melek. Nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Pangapunten wis ben napa niku ben melek pun monggo selawatan rumiyin mawon nggih. Selawatan rumiyin mahabbah dhateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Gusti Allah lan para malaikat ki mawon mau selawat kunjuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih kula jenengan sedaya umat Kanjeng Nabi wujud tresno monggo sesarengan sami maos sholawat. Mugi-mugi barokah sholawat acara wedal menika dados manfaah lan barokah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Ibu Pak panjenengan nggih remen anggenipun mau sholawat nggih. Alhamdulillah diistiqomai ora ketang sedina sewengi niku ping 10. Sholawat sing cekak rita ora apa-apa, sholawat Jibril ora masalah. Sallallahu ala Muhammad. Mboten napa-napa. Lah kok saithik men lho Mbak ping 10 tok lho. Sing apik ki ya ditambahi. Tapi umpamane 10 rita niku ora masalah. 10 tapi ajak istiqomah niku luwe apik timbangane ping 100 utawa ping 1000, 10.000 tapi mung ping pisan tok lae maca bar kuwi blas ra tau.
Duh, nggih napa mboten? Soale istiqomah jaga ajeke niku lho sing angel. Lah, kula panjenengan sedaya kok remen anggene mau sholawat. Sing pikantuk barokah sholawat niku mboten namung sing maos tok. Tapi tiang sepuhipun sing maca sholawat niku nggih pikantuk barokah oleh maca sholawat. Dadi umpamane panjenengan kok mau sholawat, padahal tiang sepuhipun panjenengan sampun boten wonten, menika insyaallah tetep pikantuk barokah oleh putrane lae maca sholawat. Menika dipun terangaken wonten ing hadis riwayat Bukhari. Enten setunggal malaikat niki saged mirengaken apa wae sing diomongake makhluk sak donya. Tapi fokusnya malaikat niki mirengaken sholawatipun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi malaikat niki mboten namung mireng tok, langsung laporan datang Kanjeng Nabi. Maka malaikat ini selalu berdiri di samping pusaranya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anggene laporan kados mekaten, Kanjeng Nabi menika wonten fulan bin fulan. Berarti kalau disebutkan fulan bin fulan itu disebutkan si pembaca dan orang tuanya. Membaca sholawat kepadamu dan aku sudah dijamin oleh Allah untuk membalas sholawatnya setiap kali satu sholawat dengan balasan 10 kali sholawat. Duh Kanjeng Nabi menika wonten fulan bin fulan, upama contoh Karisma Yogi Noviana binti Haji Tusiran Abrori, namine bapak kula. Duh, Mbak ibuke mboten disebut Mbak, kok bapake tok. Lah mengki ra ibuke Mary. Lho kan wis sak paket to Besti. Nggih. Walaupun hanya disebutkan nama bapaknya saja, tapi niki wis sak paket. Wong anane bocah niku krana wonten tiyang sepuhe, nggih napa mboten? Wong bapak yo ngandhut dhewe yo ora iso. Apa meneh ibu-ibu ora ana sponsore yo ora mungkin dadi, wong ae dhewe dudu Siti Maryam. Loh, nggih napa mboten? Lah nggih. Dadi walaupun hanya disebutkan salah satu tapi niki wis paketan. Dadi tiyang sepuhipun pikantuk barokah oleh Kang putra mau sholawat. Menika wonten fulan bin fulan mau sholawat kunjuk dateng panjenengan ya Rasulullah. Kula sampun dijamin kalian Gusti Allah balas sholawat punika saben sak sholawat walesanipun 10 sholawat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Makanya ayo seneng oleh mau sholawat. Oh niki sholawat nariyah nggih. Muga-muga Gusti Allah ndongaaken kesaenan, bukaake dalan rezeki dari segala penjuru, rezeki napa kemawon ingkang manfaat barokah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dipun padosi najani menawi sampun kepanggih mangke langsung mlebet kemawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tafariju bihil qurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal qamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamahati wa nafasi bi'adadi kulli ma'lum bila sarang. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu wa tuqadha bihi al-hawaiju wa tunalu bihi al-raghaibu wa husnul khawatimi
لمحات ونفس ونفس بعدد كل ما علمنا. Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa liwat Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat. Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat. Sara sallatullah salamullah ala taha rasulillah sallatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma kitra-kitri suke sawah suke pari Allahumma kitra-kitri suke bebek suke hambari. Allahumma kitra-kitri suke bebek suke hambari. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salamullah habibillah. Allahumma sehat kabeh amin. Nggih dongane apik mok ndomblong. Allahumma sehat kabeh beras akeh diamini sik lagi duit. Oh beras wis durung diamini kok wis geger duit. Nek duwite cepet kok. Beras akeh, duit akeh. Nah ngono lho. Duit akeh kanggo sangu tindak haji lan ziarah ning Kanjeng Nabi. Muga Allah paring rejeki kathah turah-turah lan amberkahi. Allahumma shollatullah salamullah ala taha rasulillah shollatullah salamullah ala yasin habibillah. Shollatullah salamullah ala yasin habibillah. Sa'duna fid dunya fawzuna fil ukhra bi khadijatil kubra wa fatimah az-zahra. Sa'duna fid dunya fawzuna fil ukhra bi khadijatil kubra wa fatimah az-zahra bi khadijatil kubra wa fatimah az-zahra. Sa'duna fid dunya wazuna fil ukhra bi khadijatil kubra wa fatimah az-zahra. Sa'duna fid dunya wazuna fil ukhra bi khadijatil kubra wa fatimah az-zahra bi khadijatil kubra bi fatimah az-zahra. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat muslimin muslimat rahimakumullah.
Kalenggahan wedal menika kula panjenengan sedaya wajibipun syukur dhateng nikmatipun Allah Subhanahu wa taala awit tasih pinaringan nikmat sehat lan ugi nikmat sempat tasih pinaringan nikmat iman Islam muga-muga Allah paring tambahing ihsan amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Kula panjenengan sedaya sampun pirsa niki Indonesia sedang berduka. Di mana-mana banyak terjadi yang namanya musibah dan juga bencana. Lumajang gunungnya meledos, nggih napa mboten? Tur niki sing parah malih Sumatera Barat, Sumatera Utara, Tamiang Aceh, insyaallah luar biasa. Banjir bandang, gempa. Niki monggo kita jadikan ikhtibar, bahan pelajaran. Muhasabah kagem kula panjenengan sedaya. Urip nang alam donya niku mboten dangu. Kalau satu hari akhirat sama dengan 1000 tahun di dunia. Mula ya ramaido janjane urip niku ora suwe. Cara hitungan akhirat ngoten awake dhewe urip niki ora ana setengah jam. Sak jam wae ora nutuk. Cara setengah jam ngono paling ya punjule saithik. Sebab kalau satu hari ukuran akhirat padha karo 1000 tahun no donya. Dhewe niki umate Kanjeng Nabi mboten enten lho sing umure tekan 1000. Nggih napa mboten? Jangankan kok tekan 1000 mbak 100 wae paling punjul titik niku mawon arang-arang. Leres napa mboten? Maka marilah mumpung masih hidup manfaatkan waktu hidup ini dengan sebaik mungkin. Nggih, matur suwun. Mboten kula pancen nyuwun tambahan kopi tapi kok jembunge gedhe neram ya. Wong sak gelas alit, sak cingkir mawon niku paling ya rantek malah sak gelas gedhe. Karepe panitia ya alhamdulillah kon melek tenan. Matur nuwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Urip nang alam donya niki mung sedhela ora suwe. Perkara mati wajib. Lah kita ini nggak ada yang tahu kapan kematian kita datang, dengan cara yang apa, bagaimana dan di mana. Niku sedaya rahasiane Gusti Allah. Mumpung seurip niki kesempatan kagem kula panjenengan sedaya memanfaatkan waktu hidup dengan sebaik mungkin. Mula perkara wektu kula panjenengan sedaya menika diemutaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Surat Al-Asr Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashri innal insana lafi khusrin illalladzina amanu wa 'amilus sholihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Wal 'ashri demi masa, demi waktu, kurun waktu. Innal insana lafi khusrin, sesungguhnya manusia benar-benar berada dalam kerugian. Sejatinya menungso niku bener-bener sakjroning nantang rugi. Illalladzina amanu wa 'amilus sholihati, kecuali orang yang beriman dan melakukan amal soleh. Kejaba wong kang iman lan nglakoni amal soleh. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr, dan nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran dan nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Lan aweh pitutur supaya taat marang kebencian, lan aweh pitutur supaya tetap marang ing sabar. Jangan sampai kita menyia-nyiakan waktu, rugi. Ngapunten, nek urip niku mung dinggo leye-leye tok, males-malesan tok, mikir donya tok, lali urusan akhirat niku besok sing rugi awak-awake. Padahal getun niku manggone ora nang ngarep, kabeh getun niku manggon wonten mburi. Leres napa mboten? Nggih. Waktu itu tidak akan pernah bisa kembali, dan waktu itu tidak bisa kita beli supaya bisa kembali. Jadi waktu yang sudah kita tinggalkan niku ora bakalan iso dibaleni, dituku wong gawe ragat piro wae ya ora bakalan iso balik. Itulah waktu. Waktu kita itu terus berjalan.
seperti halnya air yang mengalir terus maju. Kita hidup juga demikian. Maka orang cerdas adalah bukan orang yang menciptakan pesawat terbang, menciptakan teknologi yang tercanggih, bukan orang yang bisa menciptakan drone, tapi yang namanya orang cerdas adalah orang yang memanfaatkan kenikmatan dari Allah yang sekarang sebagai sarana menggapai kenikmatan di masa yang akan datang. Kanggo gayuh swargane Gusti. Kagem gayuh swargane Gusti Allah. Dadi donya niki dimanfaataken kanthi sae, memperbanyak amal ibadah. Yo ngaji, nderek majelis taklim, yasinan. Napa niku terus yo pengajian. Nggih, nderek putrane lebetaken dhateng ngene TPT. Kegiatan napa kemawon ingkang beto manfaat, termasuk di dalam bermasyarakat niku guyub rukun sing apik. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik orang yang memberikan manfaat bagi orang lain. Getun niku manggone mburi. Mau sebanyak apapun pahala yang sudah kita kumpulkan niku nalikane mati besok ganjaran dijembreng karo Gusti Allah. Ora wureng namung getun tok. Walaupun sudah banyak amal yang kita kumpulkan, panggah getun. Mergane napa? Ngerti saking apike yang namanya balasan ibadah yang baik saking Gusti Allah. Kanjeng Nabi niku punya sahabat namanya Sya'ban. Sya'ban menika piyantone omahe king masjid adoh. Tapi sregep budal jamaah. Mboten damel kendaraan. Tapi napa melampah. Sya'ban niku omahe adoh. Tapi dia selalu berusaha untuk selalu datang awal waktu ketika sepertiga malam. Perlune napa? Supaya sadurunge sholat subuh dia sempat untuk tahajud, sempat untuk iktikaf, sempat untuk merenung. Niki Sya'ban. Jelalah salah sawijining dina nalikane badhe sholat subuh berjamaah, Sya'ban niku dereng wonten teng panggone. Kanjeng Nabi heran. Lajeng Kanjeng Nabi nyuwun pirsa, iki Sya'ban kok urung ketok. Panggonane Sya'ban kok sik kosong. Iki Sya'ban pancene urung teko apa pancen ora teko? Dienteni sedelok engkas. Sapa ngerti mungkin dia ketika mau berangkat atau ketika di tengah perjalanan dia ada halangan, maka membuat dirinya terlambat. Dienteni. Tapi dienteni rodok suwe kok gak teko-teko. Kingko timbangane selak srengenge ngene muncul selak fajar. Wis, ayo sholat subuh jamaah. Kita lanjutkan. Kalau memang ini Sya'ban ora teko, mari sholat subuh, ayo kita datang ke rumahnya Sya'ban. Lajeng Kanjeng Nabi mimpin sholat subuh berjamaah. Mantun sholat subuh jamaah, ayo sapa sing ngerti omahe Sya'ban, tunjukkan jalannya, kita datang silaturahim ke rumahnya Sya'ban. Melaku niku ternyata jarake masjid teng griyane Sya'ban melampah niku luweh saka 2 jam. Lebih dari 2 jam. Lajeng Kanjeng Nabi dugi dodok-dodok omahe Sya'ban. Assalamualaikum. Niki asmane Sya'ban sedaya niku. Assalamualaikum. Dibukane lawang, sing bukane lawang ternyata bojone garwane Pak Sya'ban. Duduk Pak Sya'bane piyambak, tapi Bu Sya'ban. Lah kan bojone Pak Sya'ban. Loh, Kanjeng Nabi panjenengan kok wonten mriki? Nggih. Wonten kersa napa ya Rasulullah? Nganten lho panjenengan napa garwanipun Pak Sya'ban? Nggih Kanjeng Nabi. Kula mriki saperlu badhe madosi Pak Sya'ban. Biasane wong Pak Sya'ban niku dereng subuh mawon pun dugi. Lah niki ndewa nganti subuhan bar kok mboten dugi. Sya'ban napa nembe lara, napa nembe enten acara atau keperluan di tempat lain sehingga menyebabkan dia tidak bisa datang untuk sholat berjamaah.
Kali garwane dijawab ya Rasulullah. Bojo kula Mas Syakban nalikane badhe tindak wonten ing masjid kapundhut dening Gusti Allah. Bojo kula sedo ya Rasulullah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi Kanjeng Nabi, kula niku kok rumaos penasaran. Loh, penasaran enten napa? Bojo kula niku saderenge sedo niku kok bengok tigang perkawis. Bengok napa? Sepindah bojo kula niku bengok, "Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh? Nyang apa kok ora luwih adoh?" Sing nomor kalih, "Ya Allah, kenapa tidak lebih baik? Nyang apa kok ora luwih apik?" Sing nomor 3 Syakban bengok, "Ya Allah, kenapa tidak lebih banyak? Kenapa kok kurang kathah? Ya Allah, ya Allah." Sing nomor setunggal Syakban bengoke kados ngaten, nomor loro bengoke ngono, nomor 3 bengoke ngoten. Kali Kanjeng Nabi dijawab, "Ibu, Syakban menika nang apa kok bengok kados mekaten? Sebab nalikane Syakban sakaratul maut kali Gusti Allah didudengake ganjarane sedaya kesaenan ingkang sampun dilampahi nalikane sik urip, nalikane sik sehat. Mangkane Syakban iki bengok kados kala wau. Duh, padahal bojo kula niku nggih sregep jamaah nggih remen tetulung lho Kanjeng Nabi. Lho, lha nggih. Mergo garwane jenengan ki sregep jamaah ya seneng tetulung, mula bengok kados mekaten. Lho sebabe napa ya Rasulullah? Sebabe ngeten, sepindah. Syakban bengok, "Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh?" Syakban iki saben dinane mangkat salat jamaah. Setiap kaki melangkah budal nang masjid, samperlu i'tikaf, samperlu sholat berjamaah, itu pahalanya dihitung karo Gusti Allah. Setiap langkahan kakinya dosane digugurake dening Gusti Allah. Makanya Syakban ki getuni. Lah kok getun Kanjeng Nabi? Lho ngerti saking apike ganjarane jamaah. Padahal omahe wis adoh, mlaku wae ditempuh luwih saka 2 jam. Niki Syakban karepe sik kurang trima, kok gak luwih adoh neh to ya Allah, ya Allah. Yen ngerti aku ganjarane budal nang ngene masjid ki apike kaya ngene. Aduh Rita to, umpamane sedina sewengi aku kudu mlaku tak lakoni. Mula Syakban bengok, "Ya Allah, kenapa tidak lebih jauh?" Lawai dhewe omahe cedhak masjid malah budal nang masjid saras-sarasen. Adon jaluke cedhak. Lho nggih napa mboten? Lho lah nggih, kadang duwe kendaraan ya panggara mangkat kok. Omahe cedhake lho duwe kendaraan ya dienggo piye? Milih ndak mlaku, tapi ya milih raketang numpak sepeda, padahal cedhak. Sing adoh aras-arasen. Syakban ki mlaku adoh niku mawon getuni sik njaluk luweh adoh. Mangkane kula jenengan sedaya niki lho ngapunten, omahe cedhak masjid kok gak salat jamaah. Eman. Terutama bapak-bapak, la salat tali jaril masjid. Tidak sempurna salat seseorang yang rumahnya berdekatan dengan masjid. Karena bapak-bapak niku wajibe 5 waktu jamaah dateng ngene masjid. Salat sunah di rumah boleh. Tapi menawi sing fardhu nggih dateng ngene masjid jamaah. Waktune longgar, badane sehat, mireng adan, kendaraan yo duwe, tapi kok kerungatan gak gelem budal jamaah, milih salat dhewe ning omah. Itu ciri-ciri laki-laki yang soleh. Hah, Pak. Yo nek soleh nang masjid. Masyaallah. Ngapunten, surat cinta. Nyuwun wekdalipun damel kotak amal. Mboten dawuh nalikane kula teng ngandhap, jatono tak golekne wit nang ngarep mau. Oke. Loh, menika ngapunten kotak amal kagem menapa panitia? Lagi mung kotak amal terus kagem napa niki rak mboten jelas ngeten niki kula golek ya wedi lho.
Engko kek jok-jok ngono sing suudan malah dienggo nyangoni mubaleke dhewe ra bar ngono. Ngapunten nggih panitia, dipun serat menika kotak amal kagem menapa ngaten nggih? Oh, kagem pembangunan masjid. Oh nggih, siap. Nah, masjid napa, Pak? Lah nggih masjid menapa? Masjid Al-Ma'arif. Oh. Ma'arij. Oh nggih, Masjid Al-Ma'arij. Nggih, langsung malih sakniki. Mangkane kula jenengan sedaya ngapunten, omahe cedhak masjid, bapak-bapak, aja sampai ra salat berjamaah. Ibu-ibu salat jamaah tengene masjid, angsal to Mbak? Boleh. Tapi masjidnya perempuan itu di rumah. Jadi salat ning omah wong wadon niku angsal. Salat di rumah perempuan itu boleh. Afdol. Bahkan sholatnya perempuan di rumah itu bisa jadi lebih utama kalau seandainya sholatnya di masjid niku ndadosaken fitnah. Metune saka omah kok ndadekake fitnah, maka ibadahnya di rumah itu lebih utama. Lah napa wong wedok berarti gak oleh jamaah nang masjid, Mbak? Sing ndak ngolehi sapa? Boleh pengumuman. Tapi niku ndewa lho, asalkan aman dan tidak menimbulkan fitnah. Dan yang sudah berstatus istri itu atas seizinnya suami. Jamaah niku sae, tapi kalau statusnya sudah istri niku tindak teng pundi mawon senadyan to metu saka ngomah niku kedah izin datengene garwane. Tapi suami yang soleh tidak akan menghalangi istrinya untuk mendapatkan pahala yang lebih banyak untuk memperbanyak melakukan kebaikan. Nggih napa mboten? Apa meneh budal bareng jamaah nang masjid ngono, wah malah tambah mewening niku. Jamaah tinggal jamaah ngono ki jenengan celok-celok, ayang embeb tungguin aku dong, aku yang pengen jamaah nang masjid lho Mas, aku mbok melu goncengan bareng Dek anake rewel usik cilik nek melu nang masjid ngundak-ndak berbeki ning omahe sampean ora apa-apa, nek garwane ngongkon nang omah ya nang omah. Tapi memeni garwane ayo Dek, mangkat ayo gak apa-apa, ayo goncengan sayangku, budal. Wong wadon sholat jamaah di masjid, laki-laki perempuan jamaah sama pahalanya 27 derajat. Napa namung 17 tok to Mbak, bisa lebih. Menawi panjenengan mantun sholat jamaah wiridan, mantun jamaah buka Quran, aja dibuka tok ya diwaca. Tapi membuka Quran tok delok tulisan wae ganjaran apa meneh tambah diwaca. Niki pahalanya berlipat-lipat. Selama kakinya belum melangkah metu ke masjid mushola, niki pahalane oleh sholat jamaah terus dicatat kalian para malaikat. Makanya nek ora sholat jamaah iman, makanya sholat jamaah. Sakan putrane digiring sholat jamaah. Tapi zaman saiki sing semangat jamaah iki malah sing tuwa-tuwa tok. Sing nom-nomi semangat dolanan HP tok. Cah kene yo ngono kuwi. Muga-muga ndang mari. Yo HP yo jamaah sregep. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Lho sakniki mun nek sing nom-nomi gak gelem makmurake masjid mushola. Gak gelem budal nang masjid mushola, jamaah wegah ngandani emoh nderek momong TPQ ya wegah, ngomong mulang ngaji bocah-bocah ya emoh, dhewe ya males ngaji. Lah nek sing sepuh-sepuh ki wis sedo, terus masjid mushola ora ana sing nerusake, sing ngadani ya ora ana, sing jamaah ya ora ana, kiamat bro. Nggih napa mboten? Makane monggo sing semangat, monggo salat berjamaah. Mumpung dereng sedo, awak iso obah, sikil seiso njangka. Padha seneng salat berjamaah. Salat jamaah itu adalah salah satu solusi salate ben ditampa kali Gusti. Kali Gusti Allah. Apunten, salat sing ditampa kali Gusti Allah niku rak salat sing khusyuk. Berarti salah satu khusyuk niku ya syaratnya ya salah sijine kudu tumakninah, fokus. Tapi nyuwun pirsa, khusyuk niku gampang napa angel? Angel napa gampang? Lah nek angel apa arep terus ora salat? Duh, nggih napa mboten? Khusyuk niku angel. Apalagi Kanjeng Nabi nggih mbotaken, demi Allah
iblis tidak akan pernah berhenti menyesatkan manusia bahkan dalam keadaan ibadah sekalipun. Jenengan natos napa mboten? Nalikane salat awal niku iso fokus, tapi teko tengah-tengah lali. Aku mau wis rukuk apa urung? Aku mau entuk pirang rakaat? Wis ping 3 apa lagi pindho? Natos napa mboten ngoten niku? Natos nggih, karena memang ada iblis jenenge kanzab atau kinzib. Niku tugase nggodho menungso sakjroning salat supaya dia itu lalai. Tapi menawi kula panjenengan sedaya dalam kondisi atau posisi kados mekaten, teko tengah-tengah kok lali, aku mau entuk pirang rakaat ya, maka yang diambil adalah bilangan rakaat yang terkecil. Aku mau lagi sak rakaat apa wis ping pindho? Aku mau wis ping pindho apa aku mau lagi ping pindho apa ping 3? Maka yang diambil adalah bilangan rakaat yang terkecil. Umpamane aku lagi ping pindho, padahal jane ya wis ping 3. Umpamane ngisak niku lak 4 rakaat. Lah Mbak, lah nek kula mendhet rong apa anggap ae wis aku lagi ping pindho. Lah yo akhire cebloke nang ngene 5, Mbak. Mendingan luweh timbangane kurang. Lali yo lali. Sebab kalau jenengan kok mendhet bilangan yang terbesar, alah anggap ae entuk 3 bendang bar. Haram. Jadi yang diambil adalah bilangan yang terkecil. Lah nek kados mekaten pripun Mbak? Salate ditampa napa mboten? Urusane Gusti Allah. Tapi Allah Maha pirsa apa sing dadi usaha hambanya. Amin Allahumma. Mangkane perkara ditampa lan orane salat urusane Gusti Allah. Sing penting kula panjenengan sedaya niki belajar oleh salat niku ya sing tumanina. Niki pangapunten enten tambahan malih khususipun kagem ibu-ibu Indonesia niku mayoritas madhabnya kan menggunakan madhab Imam Syafi'i. Dagu niki menawi mboten dalam keadaan sholat niki yo nggawe jilbab kados ngaten nggih mboten napa-napa. Tapi ketika sholat ini harus ditutup. Niki lho, janggut, dagu niki sing bagian niki lho. Nah, ngandhap niki kudu ditutup. Dadi rukuke mukenane niki kudu dijokne teng ajeng. Ini kalau mengikuti madhabnya Imam Syafi'i. Sebab jenengan dari madhabnya Imam Syafi'i niki nalikane sholat jenengan kok mukenane mboten diparini tengah jeng mriki, ini sholatnya menjadi tidak sah. Tapi kalau menjenengan damel madhabnya Imam Maliki, Imam Hanafi mboten ditutup mboten masalah. Tapi kalau menggunakan madhabnya Imam Syafi'i ini harus ditutup, nek mboten ditutup mboten sah. Kecuali dalam keadaan lupa. Jenengan lali, wis gak apa-apa, lali yo al insanu mahal khata wanisian. Menungso panggonaning salah luput lan lali. Tapi umpamane jenengan sakjroning salat niku kok nyet kelingan, ya Allah daguku urung ditutup, nggih langsung diparini teng ajeng ngoten mawon. Nah niki nggih wis ngati-ngati. Lah Mbak kula niku surat pendek niku ora pati hafal lho Mbak. Hafale kadang-kadang bolak-balik lali Mbak. Ini salate paling surat-surat pendek kulhu terus. Kulhu paling yo ikhlas karo Anas tok Al-Falaq rawani Mbak bolak balik rata konggon. Enten ngoten niku. Ngapunten, apa nek terus banjur ora apal surat-surat pendek arep terus ora salat. Lah wedi nek Mbak kula niku timbangane ra apal surat-surat pendek gek salat kula ra ditampa karo Gusti Allah lah mendingan ra salat pisan. Ki piye to Besti kok gedeng aku. Ngapunten, sholat itu yang penting bacaan 5 ini ada, maka sholat jenengan sah. 5 bacaan niki napa kemawon? Sholat niku ngapunten, yang wajib dibaca niku namung 5 tok, liyane sunah. Tapi aja krana sing wajib niku sing diwaca mung 5 tok, jenengan apal sing sunah, pengen ndang cepet bar sing sunah ra mbok waca. Yo ben luwih apik, luwih sempurna ngoten lho maksud kula nggih napa mboten? Lho langi gawe klambi ki umpamane ora katokan ya ora pantes lho. Tapi umpamane pakaiane komplit niku rak ya mending. Ngapunten jenengan ngrawuhi pengaosan. Gawe klambi niku ya pokoke gawe klambi ki ya apik. Tapi umpamane gawe klambine niki orang pas ngono kak ya umpamane ya nekani pengajian kok kayak katokan cekak ngono Pak.
Umpamane gawe kelambi malah kotangan. Lho sempete ra kelamben, Mbak. Sempete iki kelamben, timbangane ra kelamben. Tapi kan kurang pantes. Leres apa boten? Nah, supaya luwe pantes dipantesake, sholat juga demikian. Walaupun 5 bacaan ini tok penjenengan waca jenengan sholate wis sah, tapi nek apa sing sunah yo ditambahi. Supaya luwe sah, luwe sae, luwe sempurna, luwe pantes di hadapan Allah Subhanahu wa taala. 5 niki napa kemawon? Niki yo khususnya sing belajar sholat. Tawa sing tasih mualaf sing belajaran niku. Lah 5 gangsal niki napa mawon? Takbiratul ihram. Sing penting ngono. Lah mosok ora takbiratul ihram. Ibaratnya kan ya kula nuwun leres mboten? Allahu akbar. Takbiratul ihram. Umpamane kabira walhamdulillah katsira kuwi ora apal wis rasa diwaca. Sing penting 5 takbiratul ihram, nomor kali Al-Fatihah. Sing nomor 3 tasyahud akhir, sing nomor 4 sholawat datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing nomor gangsal salam dinggo penutup. 5 tok wajib. Niki sholate sah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maghdubi alaihim amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Ora apal lo bacaan liyane kok. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. At-tahiyyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ya nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Shalawat teng kanjeng Nabi. Kan iki tasyahud akhir. Shalawat datang kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ada kama barokane ra apal Mbak. Rasa diwaca ra apa-apa niku sunah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Gak jangkep Mbak. Ora apa-apa sing wajib ya kuwi tok kok. Ini maka salatnya sah. Sah. Umpamane jenengan gak yakin mangka to salat berjamaah aman wis. Lho nggih mboten? Salat berjamaah. Makane monggo salat jamaah jangan diabaikan. Tiap kaki melangkah, langkan kaki pertama diangkat derajat kali Gusti Allah. Langkan berikutnya gugur dosa kecil dening Gusti Allah. Mlebu masjid mushola kaki kanan didahulukan. Allahumma ftali abwaaba rahmatik. Niki malaikat nyuwunaken dateng ngersani Gusti Allah, ya Allah berikan rahmatmu ya Allah. Disuwunake ngapura kali para malaikat disuwunaken rahmat dateng ngersanipun Gusti Allah. Pahalanya 27 derajat. Perbandingan derajat siji kali derajat lintune 500 tahun ukuran akhirat. Ora jamaah iman niki jamaah. Lah sak liyane jamaah ya penting 5 wektune niku aja nganti dilalekake. Nggih napa mboten? Isya, subuh, zuhur, asar, maghrib niki bekal ngurip sak wayah-wayah kanggo sangu. Mati wong Islam aja sampai ora salat. Awalu ma yuhasabu bi 'abdu yaumal qiyamati salat. Hal yang ditanyakan pertama kali besok di akhirat itu adalah masalah salat. Kanjeng Nabi ngemutaken ngapunten kota amal jangan keliling dulu nggih. Kota amal jangan keliling dulu. Kanjeng Nabi ngemutaken usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Niki wasiate Kanjeng Nabi nalikane badhe sedo. Kalih usikum bis sholati wa ma malakat aimanukum. Peliharalah sholatmu dan peliharalah orang-orang lemah yang ada di sekitarmu. Maksudnya apa? Kita ini membangun hubungan dengan Allah dan membangun hubungan dengan sesama makhluk. Aweh asmara dono, asmara seneng dono niku weweh seneng tetulung, termasuk seneng sedekah amal jariah. Niki masjidipun Al-Ma'arij niki monggo butuh dana saking kula panjenengan sedaya. Kula jak sedekah amal jariah untuk meneruskan pembangunan atau mungkin untuk kegiatan Masjid Al-Ma'arij. Membana masjid lillahi ta'ala fid dunya banaulahu baitan fil jannah.
Sapa wonge gelem ngedekake papan panggonan ngibadah ning alam donya, Allah bakal paring ijol omah dateng ngene swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sedekah niku sangu mati. Idza mata benu adama ing qatu amalu illa min salatin sedaqatin jariyatin ilmu yuntafa'u bi waladun sholihun yad'ulah. Anak Adam mati kabeh ilang kecuali telung perkara, sedekah jariyah, ilmu manfaat, anak sholih lan sholihah ingkang kersa ndongaaken tiyang sepuh. Sedekah amal jariyah, perkara sedekah pun sering kula aturaken. Halo. Halo. Pengen nomah swarga napa mboten? Pengen nggih, kula jak sedekah nggih. Omahe pengen sing biasa napa sing sae? Standar napa VVIP? Ana rupa ya ana rega lho, Besti. Lah sedekah ki rak saikhlase lho, Mbak. Ngapunten, ini yang harus diluruskan. Sedekah ki ora saikhlase pengumuman, tapi dipantaskan. Saikhlase iki asline basane wong cetil lho asline. Sedekah ki dipantesake. Umpamane pancene ora duwe lho Mbak kula niki malah butuh disedekahi. Nanti kula niki nggih aweh pengin tetulung. Kula niki ya pengin duweni celengan Mbak kagem akhirat kula. Kula nggih pengin nyelengin ning ngene masjid musala ora ketang sethithik tara kula niku isone moyo mo saithik. Kula niku lho sedina mangan ping pisan niku lawuh sambel tak wis alhamdulillah. Kadang-kadang poso Mbak ngempet wong ora enek sing dimasak. Ora ana sing didang. Saiki niki pantes. Ora pantes niku nalikane bandane akeh. Sandangane yo apik. Motor mobil yo duwe, HP yo cekel, Android yo terbaru. Wedake yo kandel, lambene yo abang. Kalunge yo dawa, gelange yo gedhi-gedhi. Kotak amalmu bengok nyemplung yo 2000. Lho yo lemu nyemplunge mung 1000 2000 kowe iki sugih, rasa cerewet sedekah ki saikhlase. Cetil asline. Zallah. Wong kene yo eneng modelan ngono kuwi. Wonge yo teko. Alhamdulillah. Loh, gelem ngaji. Berarti ana niatan memperbaiki diri. Dongane mulih ngaji terus, mari. Marek sapa muni mati. Mari. Ya Allah. Malah mati. Mati cetile. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. As-shadaqatu li tafil bala. Sedekah niku ngedohake saka sing jenenge bala. Yakin nek sedekah niku Allah bakal maringi ijo nikmat ingkang langkung sae. Allahumma. Sebab napa sedekah wujuding syukur. Sedekah niku ibarate wong mancing. Ketoke sing ditokno niku cilik tapi entuke gedhe. Sing dadekno wong angel oleh sedekah niku sebabe napa to? Lali karo sing sisa, sing dieling-eling sing ditokno. Padahal sing ditokno ki ora sepira saka sing sik ana. Ngono le getuni ra umum. Mulai ngaji lho nyemplungi 50.000 le wetuni. Jatokno walah aku mau raru ternyata ki nyelempet enek 10.000 to. Walah tiwas tak lebokno 50. Lah ngene iki tak tukokno bakso karo es rak yo ora cukup. Lah malah getuni. Ya Allah pun kula jak sedekah jariyah nggih. Gak sadadak ngenteni ikhlas kesuwen pengumuman. Sedekah ki kudu ikhlas, Mbak. Betul sing apik ki ikhlas. Tapi ikhlas iku gampang napa angel? Angel napa gampang? Lah nek angel apa arep sedekah? Sedekah dengan belajar ikhlas. Apa meneh zaman saiki titik-titik konten. Kabeh cekelane HP, menehi kadang-kadang foto, selfie dulu, seret. Update status. Enten apa mboten? Asal boleh, sing ora ngolehi ya sapa. Sedekah itu mau secara sembunyi-sembunyi atau terang-terangan boleh saja. Lah kan pamer, Mbak, pamer iki urusane sing lakoni karo Gusti Allah. Ojo gampang ngukumi pamer loh. Tahu dari mana kalau dia itu pamer?
kaya iso maca hatine wong. Hati dalam hati seseorang itu kita nggak ada yang tahu loh. Niku rahasia nih Gusti Allah. Tapi kebaikan yang dilakukan tidak ada yang sia-sia. Mesti ono sing napa niku ada manfaat di balik semuanya itu. Umpamane rapati ikhlas nyumbang ning ngone masjid, wis to senajan to dhek niate pamer kek utawa rapati ikhlas kek tekek kek pangga tetep ono manfaate. Masjide tetep napa niku dadine luwih cepet. Mari ngono apa? Akhirnya ya cepet oleh ngenggoni. Dinggoni gawe jamaah niku lho, sing sedekah raketang sedidik, sing sedekah rapati ikhlas, sing sedekah jarine antane pamer insyaallah selawase kitut entuk ganjarane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Nggo kula jak sedekah jariah nek iso ya paling titik ya 5.000. 10.000 tambahkan ya luwih jos. Insyaallah dibarengi kanthi ingkang ikhlas, moga Allah paring ijol kenikmatan ya donya ngantos dumugi ning swarga. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mumpun siap duwite didudut dicungne ning dhuwur ben ketok sing ora nggawa sapa. Ngapunten panitia satu naik ke panggung nggih. Nggih panitia setunggal minggah riyen teng panggung. Sing ngecak senen dhuwur iki dadi sing nyemplungi sing dhisik ya senen dhuwur. Nggih, setunggal minggah teng panggung ngapunten. Oh ini. Niki Pak Lurah napa kala wau Bapak Dewan, Bapak Kabak Kesra tasih pinarak lenggah mboten nggih? Tasih. Dateng pundi? Oh, dateng wingking mriki nggih. Caket nggih? Caket alhamdulillah. Katuran nuwun sewu ke Pak Kabak, Pak Dewan, Pak Lurah, Pak Camat, Pak Polsek, Pak Dan Ramil. Among sinten kene ingkang rawuh, monggo katuran tindak teng panggung mriki. Monggo nyontoni nyemplungi kotak amal sareng kalih kula. Masa aku nyontoni dhewe. Monggo sareng-sareng tindak mriki Bapak wonten panggung mriki nyemplungi kotak amal sareng kalih kula nyontoni masyarakat panjenengan Bapak. Monggo katuran. Injih, monggo. Biasane perintah sakniki mu gantos ngapunten kula perintah. Ngapunten, mboten tengandap, menawi tengandap mboten ketinggal. Pancen niate ben ketok kok. Sebabe ngapunten lho, jaman sakniki niku nglakoni apik, nglakoni elek, padha-padha nyetrum pengumuman. Tumindak elek niku senadyan to ana sing maido akeh sing alok tapi sing belani terus sing niru mesti wonten. Napa melih nglampahi tumindak kesaenan. Ana sing ndak seneng, ana sing maido, tapi sing seneng insyaallah sing nyonto niku ya pirang. Nyetrum, padha nyetrume nggih monggo nyetrumaken kesaenan. Monggo. Monggo. Oh sampun pripun? Oh sampun kemarin tidak mriki. Dalam tasih OTW. Oh, Emang sekarang zamannya modern. OTW. Aije, diperantas sekedap nggih. Kali persiapan monggo didudut dicepakno duwite. Oh sampun. Aije. Kali ngrantos monggo petugas cari dana. Persiapan nggih langsung berpencar kemawon. Petugasipun ngapunten petugas cari dana Kota Amal berpencar. Weling kula setunggal mungkin nek enten sing dereng nyempluni ditunggoni. Ojo tinggal ngalih. Pokoke entenono nganti sak metune duit. Terus
jenengan pangapunten nek wis niat nyemplungi kok keliwatan kotak amal petugasnya dipanggil pengumuman. Mbak aku rong rene ngono aja alhamdulillah keliwatan duitku utuh. Jangan besti. Ngapunten katuran Bapak. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Alhamdulillah, matur nuwun. Alhamdulillah, matur nuwun ingkang kathah. Masyaallah. Sampun lek badhe nambahi nyangoni kula napa? Ajar. Oh. Ngapunten. Matur nuwun ingkang kathah mugi-mugi dados barokah kesainan Bapak. Nggih matur suwun ingkang kathah. Nggih, matur suwun sanget. Nggih. Ngapunten niki nggih-nggih ning wong tuwa ya Allah, karis. Pangapunten mugi-mugi sedaya pinaringan sehat, panjang umur barokah, amanah. Amin Allahumma. Oh, dereng Bapak. Oh, tesih keri Mbak Keri. Alhamdulillah. Matur nuwun ingkang kathah Bapak, matur suwun ingkang kathah. Alhamdulillah abang kabeh. Loh, makane kula aturi tindak ning dhuwur iki niatku tujuanku ya kuwi ya. Soale nek ning dhuwur iki gak mungkin nyemplungi saithik. Perya sungkan. Monggo petugas Saridana langsung bebencar nggih. Nggih, muga-muga beto kesainan beto barokah. Sholawat badar mawon. Monggo mbake kersane nggih nyanyi kersane sholawatan. Monggo bareng-bareng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngopi dulu. Nuwun sewu lho nggih. Nggih monggo. Salamullahi ala Muhammad Rasulillah salatullah salamullahi ala Yasin Habibillah Ngantos sugi-sugi mriko nggih. Mugi-mugi kang kersa sedekah kabeh sedaya hajat saenipun. Amin. Rasulillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahli badri ya Allah. Salamullahi ala Taha Rasulillah salatullah salamullahi ala Yasin Habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah.
Rasulillah salatullah salamullahi ala Yasin Habibillah tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin mujahidin billah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku bengoke Syakban ingkang nomor setunggal. Kenapa tidak lebih jauh? Mula sing omahe cedhak niku iman-iman nek mboten budal. Sing nomor kalih Syakban bengok, ya Allah, kenapa tidak lebih baik? Syakban niku keranten griyane tebih saking masjid. Dia menjaga pakaiannya supaya tetap bersih dan suci, mula pakaian niki didobeli. Wedine mengke teng dalan kena debu atau mungkin hujan dan lain-lain, wedi najis. Mula klambi niku didobeli. Pakaian niku anggene Syakban damel boten siji tok tapi dobel. Suatu ketika teng tengah dalan Syakban niku kepanggih kali tiyang pakaiannya basah kuyup wonge kademen. Akhiripun kali Syakban niki ditulungi. Klambi sing jaba niki langsung dilepas. Kali Syakban dipun paringaken tengene wong sing kademen niki ndek wau. Padahal yang dipakai adalah baju yang biasa saja. Klambi bekase sing leh gawe sing digawe kali Syakban. Bukan pakaian terbaiknya diberikan dateng ngene wong sing kademen iki ndek wau. Niki kali Gusti Allah didudingake ganjarane. Ganjarane apik. Niku mon Syakban sing getuni. Mula bengok, ya Allah, kenapa kok tidak lebih baik? Padahal ganjaran ki wis apik. Tapi Syakban sing getuni, ya Allah, dane yo nek sing tak wene iki klambi sing luwih apik, sing luwih anyar. Lah yo ganjaranku luwih apik, luwih saka dene iki. Ngerti yo ngono. Mangkane Kanjeng Nabi ngemutaken kula panjenengan sedaya, berikanlah pemberian hadiah kepada orang lain yang terbaik dari apa yang kita miliki. Iku sing nomor kali. Sing nomor 3 Syakban iki bengok, ya Allah, kenapa tidak lebih banyak? Syakban iki piyantune nggih seneng tetulung. Bukan hanya sekedar pakaian, tapi apa saja yang ketika orang membutuhkan dia bisa bantu. Entengan niki Syakban. Salah sawijining dina nalikane Syakban niki sarapan. Niki ketekan pengemis sing keluwen. Syakban niku pas sarapane roti kali wedang susu. Syakban niki seketika ngertos sinten tiyang njaluk-njaluk wetenge keluwen, roti niki langsung dipara loro. Dipara loro, wedang susu niku nggih dibagi loro, paringaken ning ngene wong sing keluwen iki lho, diparingi pengemis iki ndek wau. Niku kali Gusti Allah didudingake ganjarane. Wis apik, tapi Syakban sing getuni, ya Allah, kok gak kabeh ae. Kok dadak tak paro barang ki nyang apa? Separo wae apike kaya ngene. Dane yo nek tak nehne kabeh. Allah, ya Allah ngertino apike ganjaran kaya ngene. Betapa banyaknya pahala yang ku dapatkan, betapa banyaknya kebaikan yang aku dapatkan. Maka kenapa tidak lebih banyak saja ya Allah yang ku berikan? Tuniki makane geton niku ora ngarep, geton niku manggon ana mburi. Memang dunia itu nggon-ngonane godho. Dunia itu tempat ujian. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Allah menciptakan kehidupan dan kematian untuk menguji iman kalian. Siapa di antara kalian yang paling baik amal perbuatannya, kagem nguji imane menungso. Sedangkan dunia ini banyak godaan. Wa mal hayatud dunya illa mataul ghurur. Dunia itu kesenangan yang memperdayakan. Iso ndadekno menungso niku leno. Makanya dhewe niki butuh gondelan. Gondelane sinten? Manut dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumantar para ulama lan para kiai. Al ulama warasatul anbiya. Para ulama lan para kiai warise para nabi. Manut dawe para ulama para kiai sing bener, insyaallah uripe dhewe niki bakal manggih kesaenan donya selamat ngantos benjang dugi ing swarga. Allahumma etan kali kulon kali, etan kali kulon kali, tengah-tengah tanduran pari, saiki ngaji sesuk yo ngaji, ayo manut dawuh. Ngono lho. Dijawab ki dadi yo dicengkokno. Ayo manut dawuh kiai. Etan kali kulon kali, etan kali tengah-tengah pari, saiki ngaji ayo nodawuh. Wes ini wes pisan ae. Ayo manut dawuh kiai. Allahumma sholli ala Muhammad. Perbanyak amal ibadah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal-enggalo sira nglampahi amal kesaenan supaya entuk pangapurane Gusti Allah lan entuk swarga sing ambone kaya dene langit lan bumi kang disiapake kanggo wong sing takwa. Mungguing Allah mulya niku ora krana bandane pangkate derajate, ora krana rupane, tapi krana iman takwane, ati ingkang sae, urip nang alam donya nglampahi kesaenan, ya manut perintah Gusti Allah, ya apik marang sepadha padane, apik marang makhluke Gusti. Makhluke Gusti Allah niku mboten namung menungsa tok. Wujuding kewan niku ya makhluk Gusti Allah. Bumi niki ya makhluk Gusti Allah. Tapi ternyata manusia zaman sekarang niku kata sing padha serakah. Apik niku kadang-kadang apik namung ning awake dhewe tok. Apik ning awake dhewe niku mawon mung urusan donya. Ora perkara urusan akhirat. Padahal Kanjeng Nabi leh nyemutaken apa? I'mal lid dunya ka'annaka ta'ishu abada wa 'amal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Bekerjalah untuk duniamu seakan-akan kau hidup selamanya, beramal untuk akhiratmu seakan-akan esok hari engkau tiada. Nyambut gawe sira kaya-kaya urip selawase, ngamal sira kaya-kaya mengko bakale mati. Wong zaman sakniki niku apik nang awake dhewe tapi kadang-kadang ndak krasa ya zalim nang awake dhewe. Lho nang awake dhewe kok zalim ki piye to, Mbak? Ngakune agamane Islam ndak salat niku jenenge asline zalim nang awake dhewe. Dadi wong kang sombong, dadi wong kang angkuh niku janjane ya zalim nang awake dhewe. Pancene pengene seneng tapi hanya kenikmatan sesaat. Nek ngantos sekarat ora tobat
niku bakal rugi, besok bakal pikantuk laknat. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, kebaikan untuk dirimu sendiri. Jika kamu berbuat jahat, kamu sendiri yang akan merasakan akibatnya. Dadi api Allah niku mindak niku besok sing ngrasakne hasile yo awak-awak dhewe. Wong cekel, wong medhit ki karepe tujuane kanggone dheke apik, bendang cepet sugih. Direwangi nganakne dhuwit, bandane bendang mlumpuk. Direwangi ndak salat barang, waktu adalah uang. Karepe niku napa? Bendang cepet sugih, donyane ben penak, tuwek tinggal menikmati karepe. Karepe, tapi ndak sadar sebetulnya dia zalim. Ngapunten lho, umur niku dudu awake dhewe sing ngatur, wong umur niku sing ngatur Gusti. Tujuane apik, tapi ngapunten, kita yang berencana, Allah yang menentukan. Rencanane awake dhewe apik, tapi nek kali Gusti Allah gak disetujoni. Kadung napa niku nalikane sik sehat, kerja semangat nganti direwangin ninggalke ibadah, bendang cepet melumpuk, wedi tabungan kalong direwangi cekel, gak gelem ngetokno zakat, gak gelem sedekah. Karepe tuwa tinggal menikmati, ternyata urung tuwek wis kedisian. Nah, kadung ra salat, kadung medhit, kadung sombong. Ya Allah, apa yang akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Gusti Allah? Akhirnya ya rugi awake dhewe. Wong sombong aweh pengen dihormati demi mendapatkan kedudukan ben diajeni, tapi zalim kepada diri sendiri, ora sadar. Pengumuman sombong itu menghancurkan. Contoh sakniki mung ngapunten, panjenengan sujud niku biasanya pinten menit? Kula nyuwun pirsa. Kira-kira jenengan nek sujud ngeten pinten menit? Nek kula karisma jujur-jujuran kadang sak menit ra tekan. Nah, kuwi jujur ah. Enggak apa ditutupi. Jenengan sujudnya pinten menit? Malah 2 detik lho. 2 detik. Ya Allah, ya Allah. Alah jangankan kok 1 menit 2 menit Mbak. Wong trawehan kuwi imame sujud kesuwen ngene sesuke langsung golek masjid liya. Niki Madiun, mbok nek kene ra roh aku. Oh sami mawon, ya Allah. Bolo. Lho, piye iki? Ya Allah. Ngapunten, sujud kula jenengan sedaya iki ndak suwe. Ora suwe. Kecuali tengene Mekah Madinah umpamane sujud suwe ndak krasa. Karena apa? Ketika kita haji utawa umroh, kita memang fokus ibadah. Mung ngenteni waktu salat ngono tok. Donya urusan penggawaian tinggal kabeh. Lah nek nang kene nyang apa dhewe iki salate kok buru-buru, mergo ya diburu penggawean. Mula mergo ning kono gak diburu penggawean wis karuane wis ijen kok. Nggih mboten? Wis ijen aku wis katene umroh, aku katene ibadah haji. Kan wis genah karuane ra bakalan ana sing ganggu. Maka fokus sujud suwe yo aman. Tenang ngono ndak krasa malah pengine sing suwi ngono. Tapi nek nang kene lah suwi ngedumel ae malah gak kusuk akhire. Wedi selak ngentut, wedi sing ternyata sujute kula jenengan sedaya niki ndak ana apa-apane dibandingno kali sujute iblis. Pengumuman. Lho iblis ki apa ya sujud lho, Mbak? Iblis ki sujud. Saelek-elek iblis niku tau manggon ning swarga. Saapi-api ae dhewe dadi menungso rong tau ngidek swarga. Mangkane jok sombong. Jangankan kok ngidek swarga, roh lawange urung tau kok. Iblis mantan penghuni surga. Berarti kan alumni. Alumni berarti wis tau ning swarga. Iblis itu sujudnya 80.000 tahun ukuran akhirat. Suwi sujudnya iblis. Kula jenengan sedaya niki umpamane haji umroh ngoten tawaf. Umpamane tawaf iki cedhek karo Ka'bah ya ndak suwe.
Paling ya rada adoh ngono iki ora ana sak jam lah yakin. Utawa maksimal paling banter sak jam. Iblis itu tawafnya 14.000 tahun ukuran akhirat. Suwi nang swarga niku mawon diusir kalih Gusti Allah. Gara-garanya apa? Kesombongannya. Maka sombong itu membunuh kita. Saake-ake dosa. Mula dadi menungso niku pangapunten. Jangan mudah menghakimi dosanya, kesalahannya orang lain seolah-olah dia pasti ahli neraka, dan jangan merasa bangga dengan sujud kita. Ojo bangga karo salate ngibadahi sedekah awake dhewe seolah-olah awake dhewe iki mesti mlebu swarga luweh dhisik dhewe. Halo. Halo. Sebanyak apapun dosa bisa terhapus dengan taubatan nasuha. Tapi sebanyak apapun pahala itu bisa hangus hanya gara-gara sebuah kesombongan. Iblis sombong diusir. Hai dhewe sombong gak sadar cita-cita pengen swarga. Ya Allah. Lah menungso zaman saniki niku kathah sing sombong. Ngelakoni mungkar maksiat niku ndodro, dielekno ora kena, malah dipamerno. Pamer nglakoni dosa menungso zaman sakniki ora namung teng tangga. Sak donya dipameri. Lewat media sosial niku. Perzinahan, perdebatan, pertikaian, pertengkaran. Ngoten niku zaman saniki malah dipamerne tengene media sosial. Nek dielek nek angel ora karo-karuan malah genti maido. Cerewet kayak kiai ya. Sok suci lo kayak lo nggak punya dosa aja. Nggak usah ngurusi hidup gue. Dosa gue dewe yang tanggung. Ya Allah, kandhani apik ngono mlebu kuping tengen nyetuk kuping kiwa. Jak ngaji ngono abote ra karo-karuan. Ayo pengajian yo. Yo, dal. Males. Ngantuk paling yo ngono kae. Delok YouTube padha ae. Tapi umpamane jak maksiat ngono ya mau ngangkat. Jak ngaji terus ngantuk ae. Sajam 2 jam wis men to. Jajal umpamane kok jak dangdutan campur sari utawa opo wae wis ben-benan mbok 3 jam mbok setengah wengi buwetak melek. Kok wis tanduk ya ngono. Ngono iki dieling-elingno angel ra karo-karuan. Ayo wis tuwek tobat. Leh mendem omben dimareni. Lho kowe iki kleru. Aku iki manut kiai. Urip nang donya jare mampir ngombe, makane aku omben ra cetha. Ora aku mau nyelek-elek ya sadurunge mati, tiwas ning jero kubur disiksa karo malaikat. Njaluk ngapura ya wis telat. Kaya roh akhirat kok tau mati. Lho ngono iki piye? Sing cah nom-nome dilekno ya ora kena. Wi lanang wadon rong rabi aja mojo ae. Setane akeh, ditenono lho ku nek meteng. Ngono malah nyauri ya, meteng ya ben. Lho nantang iki. Meteng ya ben weteng-wetengku dhewe anak taragati dhewe kok kowe sing cerewet. Ngono. Lho bener sing maksiat kono. Sing lakoni mendem zina kono, sing omben kono, sing lakoni molimo kono, tapi leh maksiat ning bumine Gusti Allah, nalikane Gusti Allah murka nekani musibah bencana, apunten sing kena imbase niku ora namung sing tukang maksiat tok, tapi sing taat barang yo kenekan. Umpamane wong sak desa pundi mriki sabrang. Wong sak sabrang bareng-bareng numpak kapal. Nalikane teko tengah-tengah segara ana wong siji tak mbolongi kapal. Kapal kok dibolong. Kapal dibolong banyune mlebu ning kapale kerem. Lho sih nek kapale kerem kira-kira sing kelelep wong sitok-tok sing bodho niku ndewa napa kabeh wong sak seberang sing mlebu kapal kabeh to ya. Donya nggih ngaten. Makane Gusti Allah ngemutaken bismillahirrahmanirrahim. Walau ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Jika sekiranya penduduk negeri itu beriman dan bertakwa kepada kami, kepada Allah, maka akan kami limpahkan kepada mereka berkah dari langit dan bumi.
tetapi mereka mendustakan ayat kami sehingga kami siksa mereka disebab oleh perbuatan mereka itu. Lamun penduduk negeri kuwi gelem yakin lan manut karo apa sing dadi perintahku, mula ingsun bakal aweh marang dheweke berkah saka langit lan bumi. Ning sanyata menungsa padha cidra karo apa sing dadi perintahku, mula ingsun siksa dheweke krana polahe dhewe. Coba kawan dengar apa jawabnya ketika dia kutanya mengapa bapak ibunya telah lama mati ditelan bencana tanah ini. Sesampainya di laut ku kabarkan semuanya kepada karang, kepada ombak, kepada matahari, tetapi semua diam, tetapi semua bisu. Tinggal aku sendiri terpaku menatap langit. Barangkali di sana ada jawabnya, mengapa di tanahku terjadi bencana. Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan dosa-dosa, atau alam mulai enggan bersahabat dengan kita. Coba kita bertanya pada rumput yang bergoyang. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ya Allah, ya Allah, ngapunten. Atus ngoten niku Dewa, mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita akeh sing padha sombong. Indonesia niki ngapunten. Islam sing murtad niku pirang-pirang. Murtate bukan karena ngapunten kristenisasi atau dan lain-lain mboten. Tapi ya krana polahe dulure awake dhewe. Mboten tok asline. Sekarang ngapunten terjadi yang namanya niki sing kasus adanya tindak pencabulan kiai nenggone santri kathah. Nggih napa mboten? Nganten banyak sekarang tuh keluar aliran-aliran yang sesat. Ijolan bojo, ngono kuwi. Gentenan. Ya Allah. Kados ngoten niku. Mula anane wong murtad tuh kadang-kadang bukan perkara urusan perut tok. Ora perkara ekonomi tok. Tapi bisa jadi kadang-kadang pemuka agamanya sing kudune dadi panutan tapi malah ora iso dadi tuntunan, malah nyontoni perkara sing Allah, malah tumindak kemaksiatan. Zaman saniki dupeh gelare. Apa iki ora ngelokno ora kok gedeng nggone kiai niku orang jenenge para ulama, para kiai niku kudu ae dhewe dadi santri harus menjadi garda terdepannya para ulama lan para kiai nggih mboten. Tapi zaman saniki niku kiai sing melenceng ya pirang-pirang lho ngapunten. Sing terjadi tindak pencabulan ngono kuwi. Peh gelare kiai, peh gelare Gus, peh gelare ning, peh jare turunane Kanjeng Nabi, terus menormalisasi perbuatan sing nerak aturaning agama. Ini yang menjadi akhirnya banyak wong Islam murtad ya ngono kuwi. Kula ngapunten iki donya wis kahanane ra karuan ya Allah. Hati-hati jroning suka kelawan suka kudu eling lan waspada. Dadi wong sing manfaat kagem tiyang kathah. Maksudnya kalau kita ini merasa urung iso menehi manfaat, paling tidak ojo sok seneng ngelarani atine wong liya. Watawasobil haqi watawasobis sabar. Nasihat menasihati supaya mentaati kebenaran, nasihat menasihati supaya tetap pada kesabaran. Seneng tetulung ngibadahi maring Gusti Allah aja nganti dilalekake 5 wektune, ditambahi rawatibe, salat duhane, bengi tahajud, nek siap melek ngoten. Aja jelalah karo Gusti wis diundang, wis melek, lah kok pipis tok mapan turune. Sepertiga malam donga insyaallah kathah diijabahi karo Gusti. Insyaallah
ketika sepertiga malam Allah paring kenikmatan mangkane meleo aja turu sore kaki khotno dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulah sandang kelawan pangan ya iku bagianipun wong melek sabar narima terima kasih. Ibadah manembah dateng Gusti Allah. Kuncine urip niku syukur lan uga sabar. Durung ala asfalamikum walatang durung ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Kita ini tujuannya nodonya pengen bahagia. Gini apa mboten? Cirine wong bahagia niku enten 4. Ciri-ciri orang yang bahagia itu ada 4. Napa? 1, tidak melupakan kesalahan yang sudah kita lakukan. Sing kepindo, melupakan kebaikan yang sudah dilakukan. Sing ketelu, urusan donya dingkluk. Sing kepapat, urusan akhirat ndangak. Niki ciri-ciri wong bahagia. Sing pertama, nggih menika melupakan jangan sekali-kali ora lali gitu, ora lali karo kesalahan yang sudah kita lakukan. Maksudnya napa? Supaya kita ini bisa memperbaiki, terluweh ngati. Salah dateng ini Gusti Allah dan cepet taubatan nasuha ngati napa melih urip marang sepadane menungso wedi nglarani wong utawa wedi nek wis nyinggung karo wong tau nglarani wong eling-eling kesalahane luwih ngati-ngati supaya aku tidak berbuat kesalahan yang lagi. Makanya mempererat hubungan persaudaraan, bermasyarakat guyub rukun sing apik, gotong royong, pengen diajeni ya belajar ngajeni, gak pengen dijiwit aja sok seneng jiwit. Apalagi bermasyarakat niku karakter wong niku dewe yo saling menghargai, itu bermasyarakat. Sing kedua napa? Melupakan kebaikan yang sudah kita lakukan. Ora usah dieling-eling. Lho nglakoni apik ora dieling-elingi piye lho Mbak? Ngeten. Ora usah ngeling-eling napa tumindak apik sing wis kula panjenengan sedaya lakoni. Apalagi kalau kita hanya berbuat baik mengharapkan ucapan terima kasih. Itu berujung kekecewaan pengumuman. Lah kok ngoten? Nggih, wong iki kadang-kadang ditulungi ana sing njawa matur nuwun tapi ya ana sing gak njawa matur nuwun. Kadang-kadang diwenehi ati malah ngrogoh rempelak. Iya, ngoten niku. Makanya nggak usah mengingat kebaikan yang sudah kita lakukan. Kita berbuat baik itu bukan untuk menyenangkan orang lain. Kadang awake dhewe nglakoni apik niku mau urung karuan mesti kabeh iso nampani apik kok. Kita ini nggak bisa memaksa semua orang untuk suka kepada kita, walaupun kita sudah berbuat baik kepadanya. Ora iso. Maksa wong liya kudu apik karo awake dhewe, maksa wong liya kudu setuju kali awake dhewe niku mboten saged. Sebab wong niku duweni karep dhewe. Tapi kita bisa memaksa diri kita untuk tidak membenci orang lain. Sebab setiap perbuatan besok ana pertanggungjawabane. Sing dadi pitakonan besok niku bukan bagaimana perlakuan orang lain terhadap kita, tapi bagaimana perlakuan kita terhadap orang lain. Niki lho makane perlu nih urip ngati. Dhewe nglakoni apik niku mergo krana manut perintahe Gusti Allah. Monggo sing biji Gusti Allah. Nek dhewe gawe seneng karo Gusti Allah, insyaallah donyane dhewe bakal digawe seneng kali Gusti Allah. Amin Allahumma.
Sing nomor 3 cirine wong bahagia napa? Urusan donya dingkluk. Ungtur ala asfalamikum wala tangtur ala fauqakum. Lihat yang di bawah kamu, jangan melihat yang ada di atas kamu. Piro-piro nikmat rezeki saka Gusti Allah disyukuri, alhamdulillah. Ayem niku manggone nang ati. Syukur. Tapi nek gak nerima ing pandum, niku sing dadekno urip gelisah wae. Mergo sing disawang rezekine wong liya. Enten boten. Wis diparingi kenikmatan wis sugih barang sik gak trimo wae. Lha aku yo gak trimo, Mbak, yo nyambut gawe yo terus. Lho, perkarane mboten ngeten. Kadang-kadang wong niku ngoyo tapi ngoyo woro. Niki lho sing ndak kena ki ngoyo woro, menghalalkan berbagai macam cara wal-wal gedual. Mbok sepatu, mbok sandal, mbok plastik, mbok terepan, mbok guling, mbok bantal, mbok kodhok, mbok kadal. Mbok watu, mbok aspa, pokoke ra konangan kolu diuntal mulane nyengkal sonek mati yo kiyal-kiyal. Alhamdulillah. Ya Allah, nih loh, mergo sing disawang rezekine wong liya ingin mendapatkan yang lebih dari yang sudah dia dapatkan kena, tapi ngapunten dengan cara yang benar, sing halal sesuai aturane Gusti Allah. Tapi zaman saiki orang ngono kok, menghalalkan berbagai macam cara, ora peduli rakyatnya akhirnya sing dadi korbane. Sumatera niku, Aceh niku, banjir bandang niku asline nopo? Iya, salah satu penyebabnya adalah karena hasil keserakahane menungso pengumuman. Banjir ora trimo banyu tok. Kayu glondongan sakmono mbiyane. Ya Allah. Niku hanya untuk kepentingan segelintir-gelintir orang niku. Leres sama mboten. Besok abot tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mati niku sawah ombo ra digawa omah gedhong, mati ra digendhong. Ya Allah, wong bojo ayu ae bejane sing nemu. Ya Allah, golek donya kok ora peduli karo halal. Wong niku ngapunten lho, syukuri apa yang ada. Hidup adalah tetap jalani hidup, melakukan baik, mengukur keinginan dengan kemampuan, rasa kegedean gengsi, bunuh diri pengumuman. Tanggane toko gelang wis meriang. Tanggane nekakne kulkas awake langsung adem panas. Tanggane toko mobil jondel. Tanggane numpak Alphard lah darah tinggine kumat lah. Tapi medyo. Nek tiyang mriki insyaallah oh padha. Kaya ngono kuwi. Tanggane bangun omah dhewe wis gelisah. Pengen saingan kae rehab, aku ya kudu rehab. Nah, akhirnya golek utangan turut bank, kredit. Padha karo bunuh. Urip ki sawang sinawang ya Allah. Sugih melarat, rakyat pejabat sama. Ya tahu seneng, tahu susah, tahu nangis, tahu guyu, dan semuanya punya masalahnya masing-masing. Rasa bandene uripe dhewe karo uripe wong liya, rasa bandene nasibe dhewe karo nasibe wong. Rasa bandene muk nyune awake dhewe anu muk nyune wong. Kalau Mas bilang dadi wong lanang iki koyo ngono kae lho. Lihatlah dia, lelaki idaman. Ke istrinya kemana-mana pergi gandengan, memberikan kejutan, romantis. Awakmu ngono kuwi ora iso Mas ning aku. Jarimu dhisik cinta karo aku. Barang sing diomong mes ra roro pegatan. Lah ngono kuwi. Bar kuwi ngomong ning ngone bojone, elek-elek sampean sing penting setia ning aku ya Mas. Walah, rumah tangga niku ngapunten nalikane gegeran ketika posisi di bawah niku kembang mawar kembang kenongo. Mawar maneka warna cobane kenongo kelingono kenangan nalikane jaman semono. Gegeran ki lumrah. Tapi ojo terus-terusan. Salah ndangon njaluk ngapura nek dijaluki ngapura ya rasa gengsinan. Cepatlah untuk memaafkan. Ngoten lho Besti.
Ibaratnya gelas kena bentek ojo nganti pecah. Ridhonya istri terletak kepada suaminya. Wong wedok iki golek napa swarga gampange ra umum. Taat dhateng Gusti Allah, 5 wetune wajib dilakoni, poso wajib dilakoni, menjaga kehormatan diri, kehormatannya suami, taat kepada suami selama suami ra ngongkon maksiat. Besok nang akhirat kari milih mlebu swarga lewat lawang ngendi mawon. Amin Allahumma. Suami memuliakan istrinya, insya Allah penjenengan dalan rezeki dibuka kali Gusti Allah, Pak. Amin Allahumma. Amin ya robbal. Pak ngapunten, jangan harap jenengan dadi wong lanang diajeni karo wong wedok. Jangan harap punya cita-cita istri yang taat kalau jenengan jadi suami nggak bisa jadi teladan yang baik untuk istri. Ih keplok-keplok ngopo tujuannya? Apa maksudnya? Oh bahagia, batinnya jadi betul. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, laki-laki itu pemimpin wanita, maka harus bisa jadi contoh, Pak. Jangan menekan istri menjadi istri yang sempurna sedangkan penjenengan aja belum jadi suami yang sempurna. Jangan menuntut kesempurnaan dari pasangan kita karena kita sendiri pasti tidak akan mencapai kesempurnaan. Sempurna nang donya ora ono, sitok-tok rokok Pak, enggak ada yang lain. Rasa geger. Rumah tangga itu bukan paling tapi saling. Gini apa mboten? Saling melengkapi gitu loh. Pak, muliakan istrinya, bahagiakan. Ojo cetil, Pak. Sing rukun, menan. Wis to, Pak, ngalah, Pak. Yakin kuwi. Kok lemes kabeh ngomong. Ngapunten, pancene ngeten nuwun sewu, Pak. Takdirnya suami itu seperti kapal, Pak. Kapal di tengah-tengah lautan. Lah wanita itu ombaknya, Pak. Wong wedok iki takdire koyo segara, Pak. Gak tentu, kadang tenang, kadang-kadang ya ombake gede barang. Lah piyantun kakung iki takdire dadi kapal, manuta, Pak. Wis, aja mbok lawan, munting, Pak, tenan. Ojo dilawan aruse, bahaya. Karena perempuan itu ngapunten, nek wong wadon, kalau perempuan itu kan kalau perempuan banyak itu sebutannya Anissa. Kayak kados niki sing rawuh ini Anissa. Anissa itu perempuan. Kalau perempuan satu belum menikah itu namanya mar'atun. Kalau perempuan satu sudah menikah itu namanya imro'atun. Mar'ah itu perempuan. Lah basane tulisane padha kalih mir'ah, mung beda harokat. Mar'ah itu perempuan, mir'ah itu cermin, kaca, Pak. Ternyata wanita nggak lepas dari kaca, Pak. Senengane ngaca. Dandan yo ngaca, nggih klambi ngaca. Wis ngomong takok ning gone bojo wis dijawab cetha, "Mas patut ora, Mas? Aku wis ayu ora?" "Oh, wis sayangku." Ayu pol. Ngono sik gak trima kok, panggah ngaca. Medun kok mobil, medun kok motor, sing digoleki kaca. Wis rapi lho arep mara ning gone tujuan, liwat omahe wong sing kacane gedhe, yo sempat ngilo kok piye. Itu perempuan nggak bisa lepas dari cermin, nggak bisa lepas kok kaca. Mar'ah itu berasal dari kata muru'ah, keindahan. Mula wanita itu senengane dandan, kerapian, karena perempuan suka keindahan, senengane nyandang, Pak. Perempuan dandan itu belum tentu untuk menarik perhatian lawan jenis, belum tentu. Kadang-kadang hanya untuk memuaskan dirinya sendiri. Karena suka keindahan itu perempuan. Mar'ah itu berasal dari muru'ah, bisa jadi hati, perasaan yang dalam. Wong wedok niku baperan, Pak. Karena apa? Informasi itu diterima dengan perasaan, hati, Pak. Jarang menggunakan akal, Pak. Beda kalau laki-laki menggunakan akal. Nggih diterima logika. Umpamane informasi gak bener, halah wis gak ditampa blas lali. Ketekan anyar lali karo sing kawak. Itu laki-laki. Beda karo perempuan, hatinya lembut, Pak. Menggunakan perasaan, lo gampang nangis, hatinya mudah tersentuh. Maka kata Abang Ari Lasso, laki-laki diingatkan, sentuhlah ia tepat di hatinya, maka dia akan jadi milikmu selamanya. Hati, Pak. Seneng no, Pak.
Seperti cermin, begitu wis pecah didadekno siji saged tapi tidak memantulkan bayangan yang sama. Beda Pak, tenan. Perempuan itu lembut, mudah memaafkan tapi sulit untuk melupakan. Nyapa keplok-keplok. Sing rukun, kembang mawar kembang kena mawar maneka warna cobane kena kelingono kenangan nalikane jaman ngelingono mbiyen manten anyar kaya ya ora petuk sedelo ing goleki kangene ra umum rindunya hati lu ya padamu kasih rindunya hatiku sudah tak tahan aku cinta kepadamu bersemilah dalam hatiku oh kasihku oh sayangku tirini ham heji khotro ko siye dil mi magal chalte rahe चाहते के लिए तेरे लिए तेरे rumah tangga kok rukun insyaallah golek rezeki gampang mergo Gusti Allah seneng karo wong kang rukun Allahumma amin mengke wong wedok kok nesu Pak ngalah Pak Kanjeng Nabi niku ngeten janjeni wong sing menghindari perdebatan yaitu rumah di pinggiran surga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Maka melihat ke bawah piro-piro nikmati Gusti Allah disyukuri lasam bandine karo liyane. Di sak susah-susah awake dhewe masih banyak yang lebih susah daripada awake dhewe. Piro-piro disyukuri. Iso urip niku alhamdulillah. Perkara akhirat niku ndangak ning dhuwur meri niku aja karo wong sing donyane diparingi luweh karo Gusti Allah amafula romoye toifer mawardi Purworejo ndawuhaken kados mekaten meri aja karo wong sing diparingi keluwihan donyane karo Gusti Allah tapi meri niku karo wong kang istiqomah sebabe napa meri kok perkara urusan donya sing diparingi luweh Allah itu bisa memberikan kelebihan kenikmatan dunia kepada siapa saja tanpa pandang bulu ra peduli kuwe wong taat apa ahli maksiat, wong mukmin apa wong kafir, bisa saja Allah berikan. Tapi belum tentu ini jadi kenikmatan, jadi keberkahan. Bisa jadi istidraj jebakan saka Gusti Allah. Ya Allah, naudzubillah. Tapi merio karo wong kang istiqomah, mergo istiqomah hanya Allah berikan kepada orang-orang yang beriman. Muga-muga ingkang rawuh niki sedaya wong sing pikantuk kebahagiaan no donya, nuwuhaken seneng besok datang akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ayo istiqomah urip nang alam donya nglampahi kesaenan apik tengene Gusti Allah yo apik marang sepadaning makhluke Gusti rumuse ngapunten jenengan kira-kira nek badhe nyekel pitik sing dicekel babone napa anake napa babone ngopo kok babone sebab nek sing dicekel babone anake kitut tapi nek sing dicekel anake babone radong ae dhewe kok namung fokus donya tok apa meneh goleke donya niki meninggalkan yang memiliki dunia niki bakalan susah tapi kalau kita ini sing dicekel sing gawe seneng sing duweni donya mula donyane awake dhewe bakal digawe seneng kalian sing duweni donya sinten Gusti Allah ketika kita menikmati dunia ingatlah hidup sesuai aturane sing duwe donya memprioritaskan Allah maka dunia akhirat kita juga akan diprioritaskan Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin ya rabbal alamin majelis taklim ingkang istiqomah nawiru manazilahum bis sholati wa qiraatil Quran sinarilah rumahmu dengan sholat dan juga membaca Al-Quran jadi tiang sepuh kita ini punya peran penting bukan hanya sebagai seorang anak saja dari orang tua kita tapi peran sebagai orang tua terhadap anak-anak kita jangan hanya sekedar menuntut anak kudu dadi bocah sholih sholihah kita harus menuntut diri kita supaya dadi wong tua ingkang sholih lan
solihah. Sebab anak niku niru ngiblat pola tingkahe tiang sepuh. Mula tirakate wong tuwa nggih menika sakliyane tirakat poso, tirakat sedekah, nggih tirakat ati. Dadi wong tuwa atine resik, aja duweni sifat iri, dengki, serai, sombong, takabur, riak, medhit, jahil, metakil. Ditiru kalih anak. Nggih mboten? Putrane monggo titipaken dhateng ngene pondok pesantren, dhateng madrasah, dhateng diniyah, dhateng ngene TPQ ben dadi santri, besok ben tetep dadi umate Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Dongane tiyang sepuh niku luwih mandi timbangane dongane kiai. Pangapunten, nuwun sewu. Jenengan gawene njaluk banyu nang ngene para kiai, dateng ngene para habaib, dateng ngene para ulama. Janjane banyu niki ora bisa ngluwi, ora bakal nandingi dongane wong tuwa dateng ngene Kang Putra. Tanpa hijab diijabahi kali Gusti Allah. Mula dongane sing apik kagem Kang Putra. Insyaallah Allah ridho. Allahumma kula ngemutaken datang sedaya para santri ingkang napa mondok dan sebagainya, napa datang TPQ, napa datang diniyah, ngalap barokah kiai kena, ngalap barokah ulama harus, tapi pangapunten kudu cerdas. Ojo krono ngalap barokah kiai dicabuli menengai. Itu jenenge napa? Ora takzim tapi bodoh pengumuman. Nggih napa mboten? Takzim ki yo takzim. Hormat ya hormat kali ulama lan para kiai wajib, tapi jangan bodoh. Kalau terjadi tindak pelecehan seksual kuwi aja menengai, lu demek ora mahrame wae keliru, apa meneh sampai terjadi tindak pencabulan. Santri kudu cerdas. Muga-muga anak turun kula panjenengan sedaya sholih lan sholihah, istiqomah, termasuk tiyang sepuhipun istiqomah, keluargane rumah tanggane pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Demen kalian Al-Qur'an, muga-muga entuk barokahi Al-Qur'anul Karim. Mugi-mugi pikantuk syafaatun Nabi lan syafaatul Qur'an, syafaatun Nabi syafaate Kanjeng Nabi teng yaumul qiyamah, syafaatul Qur'an syafaat nang jero kubur supaya ora disiksa. Allahumma kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilul li qalbi inda jahali wa hayrati. Sareng kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun liqalbi inda jali wa hayrati. Faya Rabbi mati'ani bisirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati. Faya Rabbi mati'ani bisirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqlati. kalamun qadimun la yumalu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi astafi min kulli da'in wa nuruhu dalilun li qalbi inda jahli wa hayrati. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi majelis taklim Sirajul Ma'arij pinayungan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, istiqomah niki senadyan to penutupan, tapi ini sebagai penambah semangat, kudu semakin meningkat. Hidup ini
singkat. Muga-muga kula panjenengan sedaya dados tiyang ingkang tansah taat. Muga-muga barokah tinebihaken saking balak musibah penyakit lan uga fitnah, sehat jasmaniah lan rohaniah. Keluarganipun ayam tentrem sakinah mawaddah warahmah, dzurriyaipun selawase sholih lan sholihah, sregep ibadah ngedoi maksiat sedo sak wayah-wayah husnul khotimah, kempal malih dadi ahli ning jannah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Untuk saudara-saudara kita yang terkena musibah, menawi kula panjenengan sedaya saged bantu rakitang setitik, monggo saged bantu. Umpamane ra iso bantu gawe tenagane, gawe bandane, paling tidak monggo ngunggah ndedonga nyuwun dhateng ngersanipun Gusti Allah. Muga-muga semua yang menjadi korban husnul khotimah ingkang sedo, yang kehilangan dunianya, muga-muga diparingi sabar, diparingi ikhlas, tetap istiqomah pinaringan iman Islam, kuat sabar tambahi ihsan. Allah muga-muga ngijoli kenikmatan ingkang langkung sae, ingkang langkung barokah. Amin Allahumma amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki wonten Rama Yai ingkang doa napa sekalian doa wonten Rama Yai? Oh mboten, langsung Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jibur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma kfina bi halalika haramika wa aghnina bi fadlika aman siwak. Allahumma rzuqna ziyarata baitikal mu'azzam wa rasulikal mukarram fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil hal ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin 'alaina fis sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Qaddaqan hillatihi adrikni ya Allah ya Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil 'izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. Ya kan ya kan. Amin amin ya rabbal alamin. Wonten lepatipun atur kawula tingkah laku tata basa ingkang kirang meranani penggali panjenengan saya keladuk kurang duka kirang terapsila nyun agungi pangapunten ingkang kathah. Doa bidoa dherekaken sugeng kondur mugi manggih rahayu wilujeng ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Matur suwun segenap panitia undanganipun majelis taklim Sironjil Ma'arij, matur suwun undanganipun. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.